Cilik ki lho kayak barang lho nang lemah lho. Kayak barange. Kayak barange. Mbucung sik akeh jangkrik. Cedek samping belok karo nduk. Ah, sembuh ngecat oke. Wani kok jangkrik kental. Dicedek setengah digeser sih. Sik, oke. Ah, selama tiba. Nah iya. Tutorial nangkap jangkrik. Orang main lembir kuwi. Udah lah. Wah, iki mlebu mrene iki lho. Ora di situ. Itu barang iki. Mundur. Ya kuah. Cepat dicekel ngecen sik kuwi. Sempit ta sing kene. Heeh. Tutup. Rembet mendur, Pak, mendur. Terus cekel kowe tak videonya bae. Iki munggah. Ah ya kok. Geser kene lho. Wis iku to. Ini dene mencolot. Iki munggah. Candak bos. Gede belasik. Candak bos. Halo guys, tertangkap guys. Dolanan jadul wis ora usah HP Android.